malam saja saking Putra Birawa niki wau piantune wonten mriki lho Mas. Lek ndak tak aturke sane kula nggih dirasani. Ha. Benjing badhe pentas dalu kemawon wonten Boro Waduk Wonorejo. Lan niki kasusul tanggale 17 Mas Kolik. Wah, pun ngesupen saking keluarga Agung Darmo Seto. Oh nggih. Ha niki siang kalian dalu. Siap. Niki piantune wonten wiking sedaya. Niki wau pun aja lali tanggale 17. Tanggale 17. Tanggale 24 Agustus. 24 Agustus. Penyok ning Agustus niki saking Cipta Budaya. Wah, dalu kemawon. Cocok. Niki wonten sidem wonten sak celakipun Mas Ben. Ben nggih. Semoga-moga paringi lancar sedaten. Nggih, sedaya kanca-kanca YouTuber mangke tanggale niku nggih untuk sementara di bulan Suro. Nggih. Alah niki mangke dipun lajeki malih. Oke, siap. Niki terus pundi? Sampun, sampun ready. Nggih, siap. Pilih sampun ready monggo kita pirsani wonten Turangga Jengki Cakoko Sari Budaya. Semoga aru. Yo. Eh, oh, eh. Eh, oh, eh. Yo. Jengki, jengki, jengki. Sari budaya, sari budaya yang. Yo, no, no, ya, no, no.
ya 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 oh he ah wah jajali to jajali turangga jengki turangga jengki samapta kira para satrio satrio sari budaya Rino kalawan wengi ya turangga jengki blok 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 panggungnya sing ngarep tali ini mas boleh no tali mas ya iyo iyo
Lagi mohon bantuannya untuk panggung yang depan itu mohon dikasih tali mas. Buat mas yang berada di belakang panggung, tolong maju ke depan untuk panggung yang sini dikasih tali. Oke. Ayo, ayo, a-o. Ayo, a-e. Wasra Yudno, ditoto barisaning Mrowati. Ono situ, ono cepu, ono Mas Amit lan uga ono Mas Haris yo gere. Ono Ayu Bagyo sesarekan kalian Imon lan uga ojo kelalen. Situ. Gitu. Masiko, ayo eh. Oh. Oh eh. Oh eh. Jos. No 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 ho ya. Hop. Ayo. Jos. Oh. Lae. Yo. La. Oh. Yo. Jos. Hae. Lo. Ya. Jos. Hey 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 la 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 ha ha hey oh ah hey oh oh ah hey oh oh ah hey oh ah hey oh just so hey. Goyangane sing semangat. Ayo lah tuh, Zeto. Sing keter, keter, keter. Ayo. Was. Ayo. Ayo. Bang Bodin, Zeto kanan Bang Bodin. Orang usah ayo, ayo. Ayo, ayo, an. Ayo. Ayo. Iya. Keter, ayo. Ayo. Alon baik. Awas. Kerek, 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 kerek. Ayo, arek arek arek, ayo, ayo, mas, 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 yuk lah, eh, yo, ah, kau, ah he, kau, yo yo yo, yo yo yo, ayo ayo yo yo, ah, ayo ki ayo, ah ah eh kau eh, ayo main kumat. Yeah.
Dikepenake Turangga Jengki bersama Sari Budaya. Heo heo Tunggo Sari bergoyang bersama Karang Rejo Boyolangu Tulung Agung. Sebab apa? Sebab apa? Tiba susah, ada
iki? Napa iki? Ana apa iki? Piye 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 Mas? Nyun sewu Mbak nggih, nyun sewu niki, nyun sewu niku, nyun sewu nggih. Ora nek 1000, 5000. Ora ngene, aku ki kok curiga. Penyanyi loro ki ketobrut-tobrut lek oleh kok ngendi yo? Golek. Lah Tulung Agung penyanyi akeh. Pas piye? Nek ngendi, Bang? Di dada. Ning kene, kene lah, kene. Sesek. Lek nek dodo iki ndak sesek kok. Lah piye? Po enak. Genahno. Piye, Mbak? Meneng lagune piye? Sesek di dada. Tipunge, Mas. Tipunge, Mas. Jajal. Sesek di dada. Sesek di dada. Menahan rindu. Sudah lama. Ora. Eh nyapa? Wis aja koyo ngono lho, bojomu delok lho kowe. Sini sini adik main kene. Lho kowe nyapa iso ngene bareng lho. Lek, lek ya awakmu ge nyapa? Aku sumuae. Urung bar kok dicepoti. Ngoslan. Ngene lho, lek wis bar kuwi rucat ora apa-apa. Lah kowe robat ngene. Enak sekolahmu sing biasa. Penyanyi penyanyi yang gede gini sekolah kuwi loh, Met. Apa yang nyanyok? Ora toh. Eta lagi, Ini loh. Iya. Ora. Weh. Bocah gandele kok era bocah mah ngacung-ngacung. Eh, Lamit. Yo yo, Tim. Yo yo, weh, FRN. Yo yo. Kowe kayak malah nyekel budang lah enek kowe ini kono malah. Piye? Ini lho Mbak, Mas sik nyanyi iki yo nyanyi. Nyon sewu. Apa? Bukan ngudremu. Nyapa to? Ora oleh. Ora oleh lek. Nyekel ora oleh. Ora oleh iki. Ora oleh bocah. Ketut. Ora oleh. Walah. Walah, alasane Joharis pemuni. Mon kok lek digawe bojoku omong-omong HP-ku mati. Walah. Walah. Kuwi to. Walah. Alasane profesional. Lah iya. Kaget aku. Berarti ku nyapa cah iki? Lagi eroh aku. Ngene lho, maksudnya ngene lho Mbak, nyon sewu ya. Lek nyanyi ki sing dadi ki ora usah nganggo sing kaya wong kebelet ngono, ngono lho ya. Sing bisa, bisa, bisa. Lah ngene jajal, jajal. Aku ngerti. Iya Mas, kendangan Mas. Ayo kendange Mas, kendange. Yo. Lho, lho, sik, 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 sik. Lho, nyapa kendange ditabuh ki? Lho, dolen. Wayang. Ben terus sesuk bojone ben mangan karak. Bendang pulih kok. Ayo, ayo Mas, ayo Mas Coliban, ayo. Iki gak usah gawe. Ngono ta? Sing apik, sing nyanyi sing apik. Iki dipirsani bapak-bapak ibu-ibu lho. Iya, iya, iya. Para warga masyarakat Karangrejo iki. Bisa, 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 bisa. Neng gone daleme Pak Minto. Nggih, Pak Minto Darsono ta? Duh. Lek dalang. Pak Minto garwane Bu. Bu Minto. Bu Iji. Loh, sapa? Ora aku ora diundang kok. Sing diundang anakku mung malah nggawa kado kok rono jam 09.00 esuk. Beda. Dadi iki ngene lho. Emang nyanyine iki sing ora usah nganggo ngono kuwi. Akeh bocah cilik-cilik. Lho, kuwi iki sing kelihatan sak maksude ndak apik ngono lho. Dadi kurang pas ngono lho. Ya Jawa kuwi pikirku lek mengikuti tren TikTok. Yo ora oleh dadi iki sing apik. Dadi piye Mbak? Sing piye Mbak? Lagune mung piye? Sesek. Mangga Mas kendangane Mas Sapan. Sesak, ayo sesak. Sesak. Sesak ya. Sesak. Se. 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 Lu nyapa tuh? Lah piye to, Mas? Lah wis suwi ngono. Lah kuwi padha kendangane lho. Yo maksude enten ono mbake kae lho. Aku ditani wong iki manut pak mobil dhewe ya. Nah, enten ono. Anu Mas, kuwi wong sitoke apa mau tak buntel go mulih piye? Ngene lho. Tak dudoi. Nah, wes ya iki dia ini harap nyanyi nih kini. Oh, weh.
mbak iki dikon nyanyi ning. Iya iya, aku iya ngerti lek awake mbak iki arep nyanyi ning ya ora usah gusi metu kabeh ngono lho. Antara wong diomongi kan mangko angel. Ngomong iki ya ngomong ya. Wah, nyanyi. Lho, ayo. Lek ra ngono ra wedi kok bundunan. Iki wis ketlair ngono lho. Ojo le Bu, omongo arep mbake ning arepe mbake jajal. Yo ngono kuwi. Dudono kelakianmu, Bro. Ojo ngisini-sini wong lanang. Kae lho, dudono. Kuwi lho, contohno nang Amit. Amit iki wong weh, mental iki rindik, Bro. Oke. Ndang dong. Napa? Iki bose aku lho. Kowe ngali yo kowe. Aku guyon, aku guyon. Guyon yo guyon. Nek yo gaya aku kan. Rumah sate apa? Guyon. Kowe peluk-peluk kene. Hah? Aku. Lu malu malah. Nyeneni bae golek kesempatan bocah. Lho yo, wong kok lho mbak adik lho dolan. Ndang, sido ora po? Yo. Dadal. Ngerayu toh? Tak budoy, Ron. Lah, weh ngerayu malah ngeler untu. Kon ngerayu malah ngeler untu. Dirayu. Ngunuki senyuman manis toh. Senyuman apa? Yo, goyu malah deh. Yo. Jreng. Bede. Ngono. Nggih, nyun sewu Bapak Ibu. Dalu menika acaranipun sak lintune pitonan nggih menika santunane Mas Cepuk. Monggo ingkang badhe nyantuni niki saged mboten arupi arta nanging boto mawon. Monggo dibandhem nih. Lho Gusi, sing bandhem. Kok malah Gusi? Cito, sing rada mesrah ngono lho. Mesrah, Mas. Mesrah, ayo, Mas. Mesrah. Kibote, Mas, kibote. Jering. Udah ngedeni ngono lho malah iki. Baro rek beneri. Sing apik ngono lho kene lho kene lho. Kowe ngrayu, Bro, ora malah arepe nyokot. Lho, malah piye to? Kuwi mengi cara jane sik pemanasan to. Ngono lho. Ya. Endi? Bu De. Se. Iki unik bocah iki. Iso kemu kok iki. Pegel aku. Piye jajal? Ku mesti sing jenah lho, Lik. Iki unik iki bocah iki. Jajal. Ono berduri telek to. Wah. Ngene lho, Bro. Nah. Ora ngerti Jeto iki sapa? Mas Jeto, ngerti apa kowe Mas Jeto? Anake kaya. Ora lari. Mati lho. Oh. Oh, aja nyandak makku kowe. Lho, bener apa ora? Hah? Makmu jenenge Kaya apa, Duk? Ya bener jane. Lho, la iya. Ngono kok nesu kuwi lho. La iya. Contone ana sing apik cepuk ben iso merayu ngono lho. Sik, ya mikir bareng lho ya. Nyapa dadak dipikir wis to, sok mbien asok mekar, asok mekar. Nyapa kene ra tau utang lho. Aku tak salah satu iki ya, Meda. Iya, sing ndi? Cara awakmu cocok sing ireng apa sing putih? Bah, lah kabeh mboi sih. Oh iya, jajal pilih ndi? Jajal. Ya lek aku semua oke. Lho. Lah iya, kono tekan ana. Lho, kono oke apa ora iki? Ketoke ora. Hah? Jajal rayunan. Jajal ngono. Mangku purel ne Mas, nyapo. Piye nyapo? Tak omongi tenanan iki. Iya. Panjakmu gendeng sih. Panjakmu jan peh
sensitif karo aku. Sensitif piye? Lah karo cepuk ndak gelem nyupet yo, Bu. Karo aku kok ndak nyupet. Romantis. Romantis, Mas. Romantis. Kowe ngerti apa romantis? Romantis jreng. Jreng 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 jreng. Neng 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 jreng ding ding cing cing jreng. Wis sangkemmu meneng ae aku. Wis nonton omongane kok bener. Gundul gundul pacul cul gemblelengan, yungin gundul pacul cul gemblelengan. Wah olmi pangetan kandendan di kalasan. Wah olmi pangetan kandendan di kalasan. Gundul gundul pacul cul. Piye toto karepmu ki piye? Kowe iki nyapa malah mek kene-kene, munggah kene. Bocah bagus. Kene. Majeto. Kene. Majeto ya Allah. Majeto. Angkatan Mas, ya Allah. Jen kaya gue batang. Wes, ngene. Saimu ngene. Sing paling adil awakmu ora usah nyanyi. Mergane nyapa? Ya gone iki sentimen karo awakmu. Cepuk ya ngono. Mbosok cepuk maju diiringi selawat. Iki enek siji sing diaturi munggah ren tekan nyanyi. Aku. No. Aku mok kon nyanyi. Aku bengi iki mok kon nyanyi. Iya no. Isopora malah ngelera. Nyanyi toh. Alah. Ya ora toh. Dah alah. Ngomong ketawa. Maksudnya ngene lho. Enek sing arep iso nyanyi nang kene. Suarane oke. Penjenengane Bapak Minto. Wah. Sing kagungan karso. Ayo Mas, disepoti Mas yo. Bapak Minto. Monggo kanturan minggah teng panggung. Loh kok lolo. Malah es. Oh iya api. Iki kreasi anyar. Oh sepot anyar. Mboten tanggapan iki wae dalu. Kuwi hey. Kapan ke aku cethuk Pak Minto iki sik rodok gedhi awake untune utuh. Lah iki ompong ya. Pak Minto ya akeh mit, ora mek Pak Minto dalang. Itu Pak Minto. Udu beda iki. Iki Minto siji. Oh, Pak Minto sing kagungan kersa iki sing kagungan damar. Sari budaya ya. Nggih, nyuwun sewu nggih. Monggo Pak Minto nggih. Ora desa pan ndak dibayari bengko. Wis lunas sok. Aman iki pisan. Nyun sewu Pak Minto, badhe nyekar napa? Anu niki nggih. Napa? Jambu ijo. Jambu napa? Jambu alas. Jambu alas. Anu niki alase anu alas pundi? Alas purwa napa alas? Alas kobong. Alas kobong. Wah, iki ireng iki jambune mateng. Jambu alas nggih. Nah, cobi sepinten? Dicek-cek ya Mas ya. Jreng. Cobi Pak Minto. Kelingan. Nah, coba. Kelingan manis sesame. Ah, sama tuh. C mana? C. Wah, oh, nggih, C. Wah, Pak Minto yo ngerti nada di bakno C. Podho kaya aku yo an nadane. C. Lek Pak Minto C. Mayor aku W neng C. WC. Heeh, kudu mules. WC wi. Kok mengundang kemarahanku spesial hari
tedak sinten adik adik kecil sinten pak putune jenengan sinten paring asuhan sinten Hasbi Hasbi nggih mugi-mugi dados putra sing soleh lan solekah sok bojone tapi bojone solekah nggih monggo sareng-sareng sari budaya Pak Minto garwane Bu Wiji asik nggih yeah. Minto
Ngene, wes. Adewe kripik gedang, kripik telo, antum selamat didongake muga-muga Dik sapa mong? Asbi dadi putra sing soleh, berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa dan bangsa. Kula sak kanca kalih perwakilan dari Sakti Budaya namung gegojekan bilih wonten klentak-klentuk anggen kula gegojekan nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Mumpun kesesa kundur rumiyin bariki tasik wonten tari rampok singa barong saking Turangga Sari Budaya. Wabil taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.